urip ning donya aja kakean dosa kakean dosa nyemplung neraka ning neraka mengko diapakno jeng neraka ketemu rondo ning neraka kowe disiksa siksane apa ae umpamane sing nyolongan dikethok tangane sing ngincengan culek matane seneng rasan-rasan disuwek cangkeme sing seneng zina nyapot apa mandek padha ngarepe mau lho padha ngarepe mau lha ngarepe mentolo sing mburi ra tek mentolo aku nyapot ra mentolo wong anjing siksane kuwi piye jajal ayo digawe yo kuwi lho jajal ayo siksane neraka ya to sing